Oh anakku Dewi Rayung Wulan, Enjih pancen ibuku. sampean saiki wis dewasa. Ibu dadi bangga karo sampean. Pasuryane ayu sampean gawe akeh wong enom sing apik. Suara merdu sampean nalika maca tilawatil Quran. Gawe pangeran kerajaan Parangkuda pengen gawe sampean minangka permaisuri. Sinten wae ibuku? Pangeran yaiku Raden Jesari, minangka wong tuwa sing wicaksana. Ibu keprengen ngrungokake pendapat sampean anakku. Kula njaluk wektu kanggo mikir, Bu. Kabeh keputusan menyang awakmu putriku. Bu, kula njaluk sampean nggih perkara iki. Coba pikir pati becik putriku. Mak, cepet, aku wis ora sabar. Sabar anakku, bakal mlebu ing kerajaan sing bakal teko. Ayo, Mak, cepet-cepet, aku wis ora sabar. Wis anakku, ten ibune. Tekan, Bu. Ayo, tinggal mlebu. Iya anakku, nanging selehake ing jero sikapmu. Nggih, Bu. Tentrem rahayu ana ing kowe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, monggo pinarak wahai sahabatku. Kepriye kabare kancaku? Lan kepriye kabare Putu Ayu Dewi Rayung Wulan? Alhamdulillah, aku sehat lan sehat. Lan anakku Dewi Rayung Wulan sing sampean deleng dheweke tambah ayu lan alim. Kepriye Gusti tak makhluk sing ayu lan apik iki kaya kepriye kancaku? Ya alhamdulillah. Rene miturut tujuan ati iki sing wis dak kandhanake sadurunge. Yaiku aku pengen ngusungake putrimu lan anakku Raden Jasari. Lan saiki aku wis teko kanggo nemtokake jawaban sing wis ditunggu. Duh kancaku, yen ana masalah aku ninggalake kabeh marang anakku dhewe. Aku dhewe mutusake kanggo awake dhewe lan supaya dheweke nyatakake awake dhewe. Banjur aku bakal ngrungokake jawaban saka putri Dewi Rayung Wulan. Mangkono uga putraku Raden Jasari. Apa sampeyan siap ngrungokake jawaban saka permaisuri besok anakku? Insyaallah, Bu. Apa anakku Dewi Rayung Wulan, menehi wangsulanmu. Matur suwun Ibu. Aku pengen nampa usul sama Raden Jasari lan aku bener dadi ratu. Alhamdulillah. Dadi omah-omah karo Cah Ayu Dewi Rayung Wulan. Nanging aku njaluk syarat, Apa syaratnya? yaiku kanggo resepsi mengko aku pengen delok pagelaran wayang internasional. Apa wae syaratnya? Bakal tak lakoni.
jualan palsu kayak ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sama niki sopo? Terus wonten tujuan apa sampean mriki? Aku dadi prajurit ing kerajaan perang Garuda sing diutus ngangkat sampeyan Dalang Sopoyono. Waca kalenggangan lan kebejan sampeyan nalika dolanan wayang Raden Jasari pangeran kerajaan perang Garuda. Pengen sampeyan main boneka ing upacara resepsi kawinan karo Dewi Rayong Wulan. Aku wis ngerti, tapi sampean wani piro? Yang sampean bisa muter wayang sing apik, Raden Jasari bakal meni apa wae sing kok jaluk. Iya. Mengko apa kita bakal menehi hasil? Menehi lan saiki teko karo aku menyang kerajaan Garuda. Enteni sekedap, dak pasang dhisik. Sampean mung ngenteni ing jaba. Ora apa-apa, aja suwe-suwe. Ayo, wis apik iki. Assalamualaikum kamulyanan. Waalaikumsalam. Sampean Bali. Kepiye tugas sampean? Apa sampean wis nemokake dalang misuwur iku? Kula sampun kasil mbetot Dalang Soponyono dateng mriki. Wah, sampean nih prajurit sing paling hebat. Raden, niki Dalang Soponyono. Assalamualaikum Raden. Ngaturaken sembah. Salam Dalang. Dadi sampean iki dalange. Inji Raden. Alhamdulillah Bu, aku sido rabi karo Dewi Rayong Wulan. Iya Le, sesuk kita nemoni Dewi Rayong Wulan. Assalamualaikum koncoku. Salam. Apa sampean teko kene arep musul nek anak wadonku neh? Aku bali arep nglamar Dewi Rayong Wulan. Nalika syarat-syarate wis tak penuhi. Yen aku ngerti, sapa dalang sing terkenal sing tak karepake. Ojo kuwatir. Iki Dalang Sopoyono sing misuwur teko Nusantara. Nggih, kula Dalang Sopoyono saking alas Roban. Mangkono kapan pesta kawinan ing antarane anakku Raden Jasari lan putri sampean Dewi Rayong Wulan dienekake. Anakku, kapan awakmu wis siap ing perkawinan? Mila. Insyaallah sesuk Bu. Walah. Yen ngono Dewi Rayong Wulan bakal siap klamben nganti ayu. Kang Mas Dalang Sopoyono, simpen aku saka pernikahan iki. Selamat aku saka Raden Jasari. Aku ora pengen ngawini Raden Jasari. Ana apa Dewi Rayong Wulan? Bali maneh menyang kursimu. Cepet-cepet. Dewi Rayong Wulan. Ayo balik menyang kursimu. Cepet-cepet. Ayo. Isin kejadian iki. Buku tewas kowe kudu mati. Aku sajane ora ngarep-ngarep kejadian iki. Tunggu sana. Salam, kepriye sampeyan iso teko kene? Yu pangeran ala kerajaan Panggaruda. Ibuku dipateni dening dheweke. Lan papan panggonan saiki wis dirusak, mung kabeh di sana. Aku bakal dadi garwane, nanging aku pancen ora kepingin banget. Apa kesana bisa nulungi kita? Akhirnya aku nemone. Hahaha. Kowe bakal mati. Dari sedap. Sampeyan sopo? Ojo malah jalan. Nyapo? Iki alasku. Kene lek wani ora.
Aduh. Cici. Jam tangan ini apa tuh Yuri? Mau ora jam tangan. Apa yang gede? Cici. Cici. Cici.